Tak trimo anane lelakonku niki ana jroning netra trimo nyawang lan bawang ini ki apike enek swara manuk ngono terus swara banyu seneng manuk to isian. Lah, Dik, senengane manuk mengke mang paringi. Stile iki lho. Sindhen ki nek isih legan isih prawan. Stile iki. Oh, stile to. Tak kira ki nek mung kowe renean golek manuk. Kelas aku salah tampa. Mas Tri mboten beto manuk. Oh iya. Aduh Nimas Prasojo MC kira kena bawa sing dawa. Ah iya. Nak tamu angsal. Nak MC ngentekke wektu ya De ya. Kudu tanggap sasmita ya Mas. Tanggap sasmita. Betul Mbah Mun. Lha ndi Mbah Mun kaya roh. Mengke beksa Mbah Mun. Gawane sound system. Sound system. Oleh. Krune Mas Rudi karo Mbak Selo. Oh iya. Iya, diaturke. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning candhi cetha saiki ado papane tanpa kabar kepriye wartine aku tansah antu-antu kali atina bisa ketemu mangga kan Mas pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu talakoni ya yes dalam awake dhewe iki dipethuk kowe ya kaya wis lagi yahene ya lah ya piye ngopo to Mas gak awit biyen-biyene denger ngono biyen rak ya tak enteni to ya terus aku kedisiki ae ya. ngono biasane nek ngene iki to Mas ya men iki jam Mbak iki dereng bubuk Dereng hati-hati bubuk. jenengan mboten beto kunci lho ya Oh, iya ya hati-hati nggih panyuwunku mring sliramu rungokno sing ati iki liwat angin manci rantri aku titip salam kangen jroning ati Esti nggih Kang Mas salam kangen kanggo sliramu wong ayu iya Kang suwe ora kepethuk nggih Kang Mas
Muga-muga sehat. Amin. Ndang oleh bojo ya. As yo Pandawa. Ayo yo. Masuk Mas Eko. Saben punya mangkotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ing kedung amba Saiki aku papane tanpa kabar kepiye wartine aku tansah antu Masa ya asik pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni tukokno oleh-oleh tukokno oleh-oleh nak ra semangka aku moh artine tekokne campur sari ngolah-oleh nak ra Pandawa aku ya moh iya garapane jan nyampleng banget nyampleng Jawa oke dangdut dangdut oke rock oke apa nih apa kancaku Facebook jaluk dumes sih Mas piye to yo ngosik kancaku Facebook jenengmu nak ngatiem kae to oh tuh, dudu nah kebuke sing ngatiem ngatiem ibuke lho Kana. iya dumes oke mengko nyanyi dhewe ya tak sewer 1000 sangu 1000 mah bayane yo ditelaske panyuwunku pring sliramu rungono ta isi hati liwat angin wanci ratri aku nitip salam kangen jroning ati salam kangen sampun katur Kang Mas sembah nuwun, Matur sembah. Penyanyine sing njaluk sing ndi penyanyine? Tetep pesindene Pak Mardi. Ahline yo iki. Wes. Sapa? Sederek saking Mbak Selo, monggo Mbak Saru, monggo. Monggo, ratiri pinarak mriki. Ben ngregegaken swasana. Jambu alas kulite ijo tuas tak gagas wis duwe bojo bangun Anak lanang lanang dhewe anak wedok wedok dhewe anak lanang tak kudange
wae kapan-kapan keturatan dolan bareng karo slirane jare kowe tresno aku jebule malah mlenjani aja mbok suwungna dik omah mburi ana ulane duwe karep aja diwurungna urip ning donya pira lawase Cahayu aja guyu ora liya mung sliramu lawan dadi ipen wani sumpah apa jalukmu cahayu aja guyu Bye.
sambut Mas Kaisar dan dihubung nih gelasnya. Cahayu aja muyangku ora liya mung sliramu wani dadi impen wani sumpah apa njalukmu cahayu aja muyangku lali anak lali bojo lali wayang lali beto yen urung sakti kok gantung
Cium multimedia. Mas Tri Menting digoyangnya. Pak Sukesmo, Bunda Giartun, ya Bunda Yayu Mabang, Mbak Ika, Solo, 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 Mas Opa. Risa wae. Oh yo. Oh yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cekak bak tulisan warna abang tondo isih legan Jenenge kobok asmara yen kae yen kae Pak tresno gubuk kae nyimpen padi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wangi nganti kakak rino Catatan
Oke yo. Goyang yo. Yo Mbak Erna, Mbak Manten. Pandawa Musik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen takon leren ning cakak kebak tulisan warna abang tondo isih lekan bukae Panawati nganti besok ora bakal lali bukae kebak crita tengah wengi nganti kakak trita semangate Pak Pringgojan. Yo. Catatan sajrone So.
Mas. Ya. Sampun? Pun monggo. Tak sabar manis liramu, mbok jalani janji prasetyaku. Tresnaku kang satuku tetep tulus ngrekeni jiwaku. Pandawa iki BMJ Multimedia. Terima kasih. Cer, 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 cer. Ayo yo. Masuk banget. Biyen aku ra wis kandha. Jroning bebrayan. Jroning bebrayan. Lanjut. Tanting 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 tanting. Lepasan nanti manglo. Tanpa perebutan jedet lari dosa. Masri, apa pancene wis beda? Kene napa saiki ne apa? Sliramu golek liya, biyen tresno saiki ndak sia. Masuk banget. Wong ayu mbok aja bingung. Tumawon sabdan paneto. Kaya wong bagasane burung. Tak sabar manis liramu, mbok jalani janji prasetyaku. Tresnaku kang satuku tetep tulus ngrenggani jiwaku. Matur sembah nuwun Pak Dengkatmun. Monggo Pak De ingkang keparang ngersaken samping gunung. Yo yo yo. Was, ayo yo Pak Tredro. Decemen berjuang terus kelingan anak-anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Keturutan
Pandawa Music ALS GMJ Multimedia. DCMNP Rajuweng terus kelingan anak-anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi wonten lelagonipun karo bojone Bayu, Mbak. Oh, bojone Bayu. Iya, iya. Soale depen aku mesene awet dek ben. Oh iya iya.
Spesial kagem temanten lagune Pring Kuning. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama jroning ati isih ana tresno apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalari nganti aku mendeng jroning ati langsung dapat nilai 100 dari Kalimantan. Sampai dikersake rono melihat menonton streaming. Wis yo Bu Ajah Tuyati yang ada di Kalimantan. Pandawa jos jarene. Waduh. Yo langsung.